awang widi utawi kisawi kitab kang ngumpulaken ing sake kalyanipun kang kakasih Abdul Qadir Jalan ingkang bangsa kang alia munjung angabakti maring yang sukma lan kaliwening sake para wali ing mangsa jaman ingkang pira-pira sake para wali kang agung rakita kaya ingkang mampate kabeh kalon ingkang sampun kinarindon dening yawang widi saking wali ula tuking